Ning jebul dibandingke ana alam donya sakwise kula panjenengan lahir cepret enten alam donya jebul iso ngomong, oh alam kandungan ini jebule kurang ruweh rata-rata 9 sasi punjul 10 dina. Nggih napa nggih? Mula lare menika dikandhut wonten kandungan sang ibu menika usia rata-rata 9 bulan 10 hari lajeng didalke. Oh jebul ana alam kandungan kuwi sawetara. Lah kula jenengan saged ngendikan ngoten, mergampun beda alam. Umpamane ana jero kandungan ya rumangsane ana alam kandungan niku suwi. Nggih to, Bu? Wonten alam kandungan suwi ning ndang jebul medal saking donya isa ngomong, oh ana alam donya kuwi luweh suwe. Lah semanten ugi kula panjenengan sak menika hidup di alam alam dunia yang penuh hiruk pikuk rekaos. Enten donya niku rekoso napa penak Bapak Ibu? Halo halo Mas, rekoso apa penak Mas? Ya penak ya rekoso. Oh lah iya, saking penake saking rekosone umpama ditari piye kowe tak gawe ning alam akhirat saiki gelem apa ora? Ngoten iki pripun Mas? Purun mboten? Umpama ditari, halo Mbak Yayo. Oh, ora gelem. Mergo kadung penak. Ana alam donya ki rumangsane wis suwi. Kamangka ana alam sing luwih suwe, alam kelanggengan, alam akhirat. Mula jamak lumrahe ketika kula panjenengan wonten gua garbanipun sang ibu, ketika Allah meniupkan ruh kepada si janin menika, Allah ngendikaaken kula panjenengan supados bersaksi nyekseni alastu birabbikum jabang bayine Wahid seksenono apa to aku iki pangeranmu? Oh nggih Gusti, panjenengan pangeran kula. Nak kowe nyekseni kowe tak uripke ana ngalam donya. Lah kula panjenengan ingkang saged gesang wonten ngalam donya menika secara fitrah menyaksikan nyekseni bilih mboten enten pangeran kejawi namung Gusti Allah. Bagi enten kisah jabang bayi kok lahir meninggal ataupun dalam kandungan sampun meninggal utawa lahir enten ngalam donya lagi 7 dina meninggal, contohnya adik kula dhewe. Kula riyen kelas sekawan MIN duwe adik namine Rohman Nur Hidayat, karena prematur 7 hari meninggal dunia ngantos ibu